ayu-ayu rupane ake cacai lenggak-lenggok melakune koyok macan luwe medale tari sripi sekar jadilan kairi gending peduroan toman-toman ya burle-burne bunda sutik sedari Probolinggo mama enggih kan mas mama menematang edi ngakiri yang dalam Romo dek yele dalam Romo iya yang itu iya tari serimpi sekar jadilan nyambut gawe bebarengan Yuli Putra audio sound system saking pojok pandan sari kagunganipun Bapak Sutir lan nyambut gawe bebarengan bunda video syuting sedari bantaran Probolinggo ala kau sesarengan dekorasi ya dari bunda syuting seandi abakotir mantir lancar terus mon lancar pola sengko syuting mon nyuting sejak sampai dukan ya pasti syuting oke okay. Tari serimpi sekar jadilan disukani gendeng-gendeng kendang kempul Banyuwangi mama soalnya di kemanteni wis mungga jajal di GI nyulayani janji mama yo Mama Siti dalam Romo digoyang dong alon-alon oke Romo ojo Riko Oh,
Bukan di gending, teng wontene tari Srimpi Sekar Jatilan. Niki pamundutan saking Bapak Satuno. Waktu ini cukup opo ndak jari ini. Wah, tetep cukup Pak. Sampai maghrib pokoknya wis, tenang wis. Ya, oke. Pambukan di gending, nyulayani janji. Gending sak lajengipun mama. Tapi sak daringipun disukani gending kula badhe kepingin semerep sing duwe gawe. Nah niki Bapak Satuno Luki seserangan Ibu Satuno Luki. Kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari Srimpi Sekar Jatilan kalian artis biduan. Seserangan derek-derekipun Bapa Satuno, para bapak-bapak lan ibu-ibu para sinoman. Bok menawi kerso, lek boten kerso, gih boten nopo-nopo. Gending sak lajengipun mama, ngalinyang mama tiwul, mama kawuk jajal dikei, mesam-mesem kendang kempul Bianyuwangi. Kadung seneng ngomong-ngomong
bersama Yuli Putra Audio Sound System, Bunda Video Setting, Alakoh Aos Laona. Gending kendang kepul Bianyuwangi, gending sak lajengipun mama kalenyang mama Sinta, jajal dikei pentetan alon-alon. Yo,
Mereka gending ingkang angka telu utawi gending terlahir tengwonten tari Sripi Sekar Jatilan. Soal ini kia wonten pamundutan saking Bapak Satu Noluki sasarangan Ibu Satu Noluki samarine tari Sripi Sekar Jatilan sik wonten langen beksan utawi jejogetan sasarangan all artis setia kawan. Pamundutan dari Bapak Satu Noluki. Ayo duk. Genduk barisane ditoto bali nang panggonane. Tak kei gending meduroan sesarengan sronen sakti Mas Bambang. Dibuka alon-alon Mas Bambang. Yo! Yo! Panjenengan sampun mirsani tari Sripi Sekar Jatilan ing siang mriko. Panjenengan kula tur pirsani pagelaran sak lajengipun niki panjenengan akan dihibur sesarengan artis biduan Reyok Setia Kawan. Lan dumateng Mas Waji selaku MC panggilan dari Bapak
Satuno, sumangga kula aturi miyos teng pagelaran sesarengan Reok Setia Kawan. Sumangga. Pupu sing tumpo kumelut melut kembang menur kandani arok tanpa yoto yota kekeri Suralaya muncule sang manuk Garuda hakawi koro-koro beber sejarah ing bumi Pertiwi ya iku negara kita Republik Indonesia kuasane Gusti Allah Kang Maha Kuwasa nurunake wahyu arupa manuk raja wali ya manuk Garuda si gagah perkoso ya titisane Sang Resi Jetayu. Mumbul ring angkasa mudhuning tlatah Pulo Jawa. Ya pinggir wetan ya ning tlatah Surabaya. Tepatnya tanggal 1 Juni tahun 1945 Bapak Insinyur Soekarno anyipta dasare negara Pancasila alambang sang manuk Garuda ya sang raja wali ya titisane sang resi Jetayu ana tulisane loro sing siji cilik tulisane unite Bhinneka Tunggal Ika dadi negara Indonesia keperang-perang pulau macem-macem suku macem-macem bahasa lan macem-macem agama lan macem-macem seni lan budaya salah sijine nggih wonten Reog Ponorogo tapi jiwane tetep dadi siji yo nyawiji NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Indonesia. Sing siji gede tulisane Unite. Ponco sila. Ponco iku limo, sila iku dasar. Dadi dasare negara ana limo macepe. Podo karo rukun Islam, ya rukun salat. Geleger-geleger sang manuk garuda lambangi negara kita. Sawanten dalemipun Bapak Satuna Luki, Ibu Satuna Luki, sekeluarga. Yo! Bumi goncang kancing, langit katon kelap-kelap, sesarangan Ibu Satuna Luki. Monggo putranipun panjenengan ingkang nami Adik Febri, jenengan tetotong beriki disuting bareng kalian
Bunda video syuting. Monggo lek boten gelem jenengan gendong pun Pak. Sampeyan gendong hari ini. Niki pamundutan adike. Adik Febri ojo sampai digelakno. Soale niku penerusé panjenengan. Monggo, Aile. Adik Febri. Sampeyan tak tumpakno manuk Garuda kalian kula sukani gending-gending Kendang Kepul Banyuwangi. Ya nopo Mas Slamet? Nggih, alon-alon pokok kelakon. Pambukane gending teng wontene Tari Sang Manuk Garuda kula sukani gending. Kematen anyar ayo. Penumpak Mas Robert, ayo adik-adik sing dadi kematen ayo numpak manuk kabeh. Betul. Dikit-dikit keno bambang ye ye adik Febri kene le iki kancamu padha numpak kabeh ayo le. Oh,
Republik Indonesia Beno artisi HP tok gak ngrungokno dalangi ngomong beber sejarah pakep pewayangan kisane Romo Sinto critane ilange Dewi Roro Sinto ilang ing tengahi alas Andoko dicolong marang Prabu Rahwana Raja sing ngarani nggih hobi sik